Halo Besti, apa masak kelom mrica Besti? Iki lho bumbune lombok, bawang, brambang. Nganggo laos Besti. Kok dikeki mrica. Diulek Besti, engko laosnya digepok ae. Iki mricane diulek Besti. Ini kelom mrica metu Pak. Kakap putih Besti tak kelom mrica naming tak filet. Besti wis lembut bumbune. Iki laos kecap. Iki mau tak pedhekno godhong singkil. Godhong singkil karo iki kacang. Besti bumbunya cemplungno ya Besti. Bumbu dicemplungno. Diublek-ublek Besti. Iwake Besti saember iwake saember iwak kakap putih naming tak filet. Geman Besti tak gojakane. Engko wis umup, jangan dilebokno, jangan kacang. Yang dua pe mublak-mublak iki kacange cemplungno sing atos dhisik. Kacange nyemplung Besti. Mau dibumboni uyah, moto, royco sithik, gula sithik ben ana legine Besti. Wes do masak apa durung Besti? Aja lali di subscribe, like, share, komen ya Besti, didelok ya Besti. Merambyang kacange. Mublak Besti. Ben medhok sik kacange, nek bariku iwake cemplungno iki iwake ya Besti. Sar kabeh sik Besti. Iwake tak cemplungno Besti. Ben umup ben mateng iwake. Sedep ora karuan Besti, Besti panas-panas kelane kelan merica. Mantap pokoknya Besti. Wis mlegudur. Cemplungno sisan ya Besti. Godhonge singgil. Godhonge singgil tak cemplungno ya Besti. Oh dinteni medhok godhonge. Mantul pokoknya Besti. Sak wajan mapiah masak. Besti. Yes.